Rapi Jaya. Jaya Rapi. Di. Bisa ganti aku kan aku jajal deh, adik SD. Bro, tahu pikiran. Cengar cengar ya. Kawas kowe mek lopot. Putra Bapak Nuryani, Anda saya nikahkan, saya kawinkan dengan seorang perempuan bernama Dewi Apritasari, putri Bapak Kasmati Edi Santoso, dengan wali ayahnya yang telah wakil wali kepada saya dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan uang senilai 5 juta rupiah dibayar tunai. Saya terima nikahnya Dewi Apritasari bin Pak Kasmati Edi Santoso dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Iya, bukan apa-apa, binti-binti dan apa-apa. Al-Fatihah. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina wa habibina wa syafina duhina wa maulana Muhammad. Sayyidina wa nabiyina wa rabbana sallallahu alaihi wasallam jami'an alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan nami hamdan syakirin. Allahumma hamdaka bi rafil majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-'azim min Allahumma alibana Dimas Bayu Andika bin Pak Nuryani bin Dewa Dewi Afrika Sari binti Pak Kasmati Edi Santoso walidana makama al-tabana al-tamahawa walidana makama al-tabani syurah walidana makama al-tabana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa khadijah al-kubra birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna imana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Rangkulan dok, main dok. Pinangkani pamundhut saking panjenenganipun Bapak Kasmati Edi Santoso Sumawana Ibu Sumarti ingkang sampun artepiaji dan maning agesa jejering asepuh anggiripun sinetya minggah wonten alun lumaksitaning Sri Pinanganten Putri Mapak Madya linengkeh ing waring uluing wedana semu agelar-gelar pindha kencana binabar Prabowo kebak endah milangoni dasar Sri Pinanganten kakung pindha wira pindha sardura lumpuh riyak gajah oling katempu ing sang Subo Manggolo adik Aulia tuwin adik Ajis ing prasasat martitisaken gumelaring karantaming
lempar kandang. Gantal kang dumadi saking sedap ingkang pinangsulan benang lawit ingkang kasebat gondang kukuh kaliyan gondang tutur miwiti acara pasrah panggih sinedya kembar mayang aji kalpataru dewandaru kalukaraken. Pindha kala lambange ngadicara mbok pilih lukaring batos atiku ya atimu atimu ya atiku membeli pinanganten yang sengaja memasrahkan diri. Kang Mas sugeng rawuh wonten silir baru nggih Kang Mas. Oh diajeng. Yo tekaku mongkak. Buat ini dibati kaman sewa. Allahumma kasbiallahu minal marhubat. Kasbiallahu ka'aliku minal malukina. Kasbiallahu rabbi rojiku minal marjukina. Kasbiallahu la ilaha illallah ngalihi tawakaltu wa huwa rabbil alamin. Sirolah datolah sifatolah cipta wening buti langgeng dan kakuk ngelolos wujudipun samparan ing rasa sedya ngadani ajucara petak antigo ingkang ketapak dening Sri Pinanganten kakuk kapetak ngantosa pecah sak nalika adicara kang pinakala dipecahi wijaji daya pambukti. Ibunda tercinta memberikan minum air yang berasal dari inti sarinya bumi. Unjukan wujudin tetawan iki yo nggih. Muga dadi wandine nolo maneping pangdaya. Ing madya tumrapipun bapa ingkang kedah paring tuladha dhateng Sri Pinanganten kekalih. Ing madya traping Sri Pinanganten ingkang kedah mudi paripurna adicara bobot timbang. Ya silakan untuk berdiri. Bapaknya berdiri maju satu langkah di depan mempelai menghadap ke mempelai, tangannya ditaruh di pundak nggih Pak. Izin dirapatkan. Adicara dahar walimah utawi dahar kembul busana. Wujuding dedhaharan ingkang kaparingaken pinaka palampita mbok bilih Sri Pinanganten kekalih ing sinedya gesang sesarengan angraosaken pahit manisipun bebrayan dulang didulang ingkang dumadi. Ya masnya tangan kirinya pegang janggut, tangan kanan dulang dan katon mesrane. Ya Allah ya Allah kanthi rasa tulus bekti Sri Pinanganten kekalih anggenipun panggon bebrayan lolos ingkang kasebato adicara lolos duwung kapasrahaken dhumateng pager bagus ing prasasat pinangka angadani adicara Nanono uga ayamana anakku. Muga wawahyuning Gusti lan Nugroho bisa tumapak lawan sira sakala. Nuwun inggih pangestakaken dawuh. Ibu kula ngaturaken sugeng bekti mugi katampi doa wonten pepadanipun tiyang sepak nggih menika panjenenganipun Bapak Nur Hasim Nur Yani
Ibu, kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi katampi Ibu. Yen duwung ingkang katampi ing sirtya kasisipaken wonten bahu pambedanganipun Sri Piranganten satemah tulisannya apa? Cukup amplop itu cukup. Amplop itu cukup. Kertas gede weh no, amplopnya cukup. Kan jenenge ya. Bujaran banget, Ding. Harus bujaran. Joget. Joget yuk, joget. Lah buta iki. Iya. Oh, iya. Dalange manten nunggu kembang. Katil ngono lho, Dak. Tenanan langsung kok. Lha piye? Wis tawarane ya tenanan ora tenanan lho, Cuk. Lho, kowe katane lho dadi ya. Apa? Punya roti, kon sini kon. Kon sini kon. Kuwi mau kuwi belajar tentang begini. Loh, aku iki penak ngene lho. Lah iya malah iki kan. Aku mau begini ngene. Lah ora iso kok bengi nyelok aku ya. Aku tidak perlu bantuan dikae ngatasi ya tidak. Sak kowe ngomong. Cara-carane ora iso. Wah, tutorial akeh. Kok tutorial lho. Sampai kuat kan ya. Dengan barang-barang hidup kita.
Oh